Wong ayu sing tak tresnani Grambyangé nasional ya. Heeh. Rina wengi tansah godhong ati panjalukku aja lali ing janjimu najan pedhok sautara dadi tamba kangen iki mring siramu dum Tak kira nek basute bayem tur no kae. iki gong gede iki sama Udin ya. Oh, Oh kepencet ora apa. Dipaske ngono kuwi ya. Nduk, Jemeh sendok. dawake Nek nyusul lagi. oh, malah gong gede iki lak meden-medeni Lah iya to. kaya iramane horor. Horor sing anu ya gede masalahe. Tuluse tresno ya, Nduk. Nggih. Buka celuk, buka kebot. Ya, Buka kendang. Wes Lim, Udin. Kaya sagede ping netra telung taun wis tanpa dirasa kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu diajeng nih Kang. Solo. Bungai hatiku bisa bebrayan karo sliramu paribasan kembang halom sini lambanyu ampun kang agung tamune Pak Hardo leh ketok wah jan luar biasa bengi Luar biasa, banyak sekali ya Mas. Pokoknya ojo nganti kedat leh ndonga sak bubare tasakuran Mahargya Putra Putri digampang noleh golek duit berkah cukup ngarep turah mburi Amin. ingkang kasandang bab utang piutang ya muga ndang lepas tuntas lunas. Amin. Alhamdulillah nek kira lunas ndang utang neh. Wong lunas sok utang kon utang Dalem neh. pun boten duwe utang. Alhamdulillah. Saking kaperbawan sedaya ingkang jejeran lenggah ngajeng nika abdi pemerintahan desa lho, Nduk. Oh, ngoten. Wiwit saking Pak Lurah, ugi wonten Pak Dewan, wonten rawuh dalu menika nggih. Pak Dewan, Pak Bayan, Pak Carik, wah jan. Pak RT. Nggih. Oh, Pak Deto ya rawuh. Pak Deto rawuh juga. Niki bose Araka Mas Pokak rawuh napa mboten? Pak Po ngenten, Pak Po. Ya. Umroh. Oh, nggih. Ya, Nduk. Apa sing mbok jaluk Yayi?
Gending menika kaken menaken pinanganten sarimbit Mbak Nia Dalapo Mas Anggi. Yen bebrayan mugi dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ayem tentrem mulya donya slamet tumekang ing delahan. Lo. Yo ya yo ya yo. Kaya segede ping netra 3 tahun wis tanpa dirasa kaya tuluse tresnaku aku tansah ngenteni sliramu ketemu Araka perdana terus digek-gekke ngono ya Mas. Sliramu Urung pertama ya lagi kan Wiyata Bakti aku kira pantes iki ya kepiakan ngono to PKL alhamdulillah durung wayahe mandeg ya dindekne kan genggekne kancane karo babat alas kuwi jenenge mlaku sepidak sepecak jenenge perjuangan ngono arep apa pinuju ana kesuksesan iki pancen diperjuangke lantaran saka sepecak sepidak kuwi mau. Insyaallah menika Mas Raka, Mas Karak, warga mdenipun Mas Pokak saking Candirejo, muga kunsara jayeng bawana Araka ketemu larise. Amin. Mung sak arep-arepane iki MC karo penyanyi niki lho ya. Sok jak ya Mas. Heeh. Ya. Aja iki tok lho Mas ngejake. Tapi aja larang-larang. Masuk deh ya. Yang suci. Ya. Atiku bisa bebrayan karo sliramu paribasan kembang alum sini rambanyu ambon kang agung yo Lah aku salah toh. Ndak teko ngendi mulai aku nyanyi. Salah toh, salahnya mandek. Pas foto sing ngati-ngati lho Nduk Ika, ana gendongan niki kaperbawan pinunjul iki warga seni ya Pak Parno. Nggih. Iki mau nek bab ana cakepan sing mrucut, lah diguyu karo Pak De Parno. Orang ngor merucut Mas lali. Lali to. Lali sak cakepan ilang. Soale iki mau yoga-yoga ya ngenggek-ngenggekke. Lah ya ngenggenggekke kancane kuwi Mas. Gawe ndek-ndekan barang iki ya. Sing ngendang kuwi lho Mas. Iya. Yo. Emang suci. Yo. Panyuwun. Yo. Ae. Solo. Matur suwun Dian Jengika tak kepano siramu.